Kala jaman semono, sok tahu aku ki. Oh, mboten maksudnya nadane ki ngono kuwi lho. Kaya nek ora rumangsa kae kan. Padha wae to karo. Kota Solo ngene iki ora rumangsa. Lah nggih. Saiki sawon, Mas. Dan siap. Yo, siap pokoknya.
wajib kok. Ayah ora asmara. Piye nyanyi iki mara dhewe? Nggih. Ora rumangsa. Aku iki lho rumangsa. Sampean sing ora rumangsa mbek aku. Ayo mrene. Sing jaluk ora rumangsa sinten? Oh, yuk kita sambut Mbak Yu Yanti jerek manis ngaturaken lakone pun ora rumangsa. Ayo ayo Bayu cendek manis minangkani pamundutan lagune rarumangsa. Ayo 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 kendang ora wani iki juraganku kok wedi ya ayo. Ora mandi gamelane. Weh, lali. Mandi sriune iki kabeh enak, nganggo kabel enak, gak nganggo kabel ya enak, kaya enak banget malahan. Pantesan niki mau entek 5. Sah. Iki bosku lho, Sah. Bas bisbus. Ora wani wis sah. Iki mang tak kira diku lanang Ratno Depok. Nek niki Deprok niki. Lah padha ya tukang. Oh kaya kendang ring. Niko kendang. Sing telak kentung dung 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 dung. Kaya anakmu lanang ya, anak lanang ya. Nggih. Ayo Mas, ora rumangsa. Ora rumangsa. Kota Solo. Dikoplo ya Mas. Sawetara. Lah kuwi lho. Ya padha wae kan adane ke Kota Solo padha wae. Pokoke anggar ketok Kota Solo padha wae Dimas sing bagus sih. Astagfirullah. Tak sengaja aku ngerti biyu-biyu delatah kok. Aku gerar lungo ngaso aku. Iki mirungkan uga ya. Ugi ya. Atur Kang Mas Haji kali Mbak Yu aja. Haji ya. Oi! Ya jeng Sri Haryan. Ayo ikang remen kalian beksan monggo. Kang Mas Yanto. Ayo Mas Januri ayo. Yuk. Ya.
Rasa sekarang kalian campur sari serigune. Pengendang sih mudha taruna ngantene keplakane jan duk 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 iku jane ngeplaki tenanan ya. Ha oh, sing penting bojone aman. Pokoknya mantep tenan iki. Wis ora. Rumangsa jane iki mang jujur yune lagi kurang sehat ning ya wong abot-abote. Lah menika nek panuwunan ya. Nek jenenge kurang sehat minangkane panuwunan teng garwa nggih ta? Ngrasakne ora rumangsa saged kangge terapi. Amin. Nggih. Heeh. Pokoke sapa sing ora sehat nyanyi karo nyawer mesti mari. Mari. Abot-abote golek sedulur. Lah niku sing utamane niku sedulur Mbak Yu. Setengah 6 mangkat nang kampus. Nggih. Jam setengah lurus mlayu rene rampung. Yeah. Lah kula subuh mau wis dibel kek mangkat. Aku kepokon toto kursi. Matur nuwun Mbak Yu. Nggih, Mbak Yu. Sedaya mawon adi-adi. Kang Mas Anto matur sembah nuwun, lagunipun sampun katur ora rumangsa. Ora rumangsa. Ha nggih. Iki sing ora rumangsa iki sing lanang apa sing wedok ngono ki jane. Nggih, lha jenenge gur iki gur lagu lho Bu. Iya, ayo pancen ya kok. Nah aku ya nek rumangsa ngombe ta, heeh, batene ora rumangsa tenan, ki tak pikiri ngono ya. Heeh, ya aku ki ya guyon, gak apa-apa. Niki sinten? Apa ketuane? Ketua gotong royong. Heeh. Ya ning Sarwati ndak, Rahayu. Pak Jak Om Yamin mana? Om? Oh, lah niku nang mriko kok. Monggo, Pak Yamin monggo. Tak goleki nek kono wis minggat mrono. Ayo Sarwati. Ayo monggo Pak Yamin monggo. Ketua gotong royong sini. Heeh, gek terus ganti meneh. Heeh. Ya kuwi Pak Agung Barek akeh sik am. Ayo cepetan. Heeh. Iki ora usah siap-siap engko ae, siap-siap ae gak apa-apa mburi-mburi. Pun mangke menko tak jukuk dhewe. Aku biasanya yang ngono ki. Oh, nggih ya, aku sing ngajari kula nggih kelingan mriku kok kula niku. Wis ora repot-repot kok tak jukuke dhewe. Mangga. Mangga mriki lho, Pak Ji. Apa?
Saben bengi nyawa macang mongkaro janur kuning kembang wae wata Paciten sarwi jenang panas utia panasut dan aling-aling capeng gunung natian wadon sarwi mane banyu bene
iki keri dhewe tok ora iki mau. Nah, wajibe ilang. Kuwi pakem iki gareng ya. Piye? Tri Kranji. Mbak Tri Kranji, heeh. Sing dhisik esuk mau lho. Ya, heeh. Makere men. Pokoke tenggo sunggal Pak Rosli nggih. Pak Rosli wiwit esuk. Heeh, monggo. Pak Rosli. Sini. Pak Rusli monggo tindak mriki. Antar dulu ya. Urut kacang, tunggu aja dulu. Ya. Yo nyanyi. Kula nyuwun liwung mawon, liwung. Liwung kali Mbak Yu nggih. Gantosan Mbak Yu. Ayo, liwung. Nggih. Ayu ayu. Bare entuk arisan milih wong ayu. Ora ayu-ayu kok dinggurke dadi laleri malah. Niki. Monggo, Mbak Yu. Lewo. Pak Rusli sing entuk arisan iki, Pak. Oh, nggih. Ora. Jan. Pokoke guys. Bareng entuk arisan terus bening ngiti kono terus jan tablang. Yo. Jan teni monggo ning tuti. Wis siap ning tuti. Kaya wingi nang kono kae. Joget sing samparane nang dhuwur gitu lho, Reng. Sabdo panikat. Wow.
wis ya. Yuk maning kendange maning. Eh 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 eh. Cukut. Boe ati gandrung. Satu pen di tanganku. Matur sembah nuwun. Iki saka Ibu Ketua maringi, Bapak Ketua maringi, Ibu Guru maringi. Maringi, heeh, ora percuma entuk gembira biasa. Heeh, ya iya no, mosok wis pencilakan mrono ge ora. Ate ge lali lagi minggu wingi lho le amor le. Heeh. Ya dikandani. Ayo ae ngono. Lah niku buktine kari dhewe pas banget. Oh, pas. Heeh. Ayo diterus ke mana? Gah. Heeh. Nakal kowe kok. Nggih, pun monggo, pun lajeng. Heeh, pun lajengaken niki wonten sinten? Mbak Tri. Tri Kranji. Mbak Tri Kranji. Nika saking Grobogan. Nggih. Grobogan Manunggal. Manunggal, nggih. Monggo. Nah, wingi ten dhewean. Hah? Dhewean dhewean yo an yo. Nggih. Monggo ning Tri Kranji. Heeh. Ke kancamu sapa iki? Kok tumben wani dhewean? Dhewean apa ora wedi? Lah iya makane ki ora wedi. Gocek kok Bunda. Oh ya. Oh niki kok pinter kok senengane. Aku etok-etok ya. Aku tak ganti bendina kok. Aplikasine beda-beda. Kembang rawe. Kembang rawe. Alah, ayo pas banget aku lagi kukur-kukur ta ya ya. Heeh. Oh, oh. Sik Mbak, aku tak ngombe sik ya, Mbak. Sajenku tak ombene sik. Tane wong seneng tukar sak wiwitane aku jujur saben dinane saya suwe saben jujur nyentuh tangane banjur ngomong emas aku trito kowe dari tane aku tetap kau hingga.
suwe. Saya suwe sampai cincin tangane. Penyu ngomong mas, aku tresno kowe. Caritane wong lanang kancane dhewe. Wiwitane lucu cincin sampai tinane. Kembang rawe nyatane yo sing gateli. Heeh. Mulane diterusne ben digaruk. Lah niku gara-gara tak tinggal garuk-garuk bokong dadi keri. Lah kok mawakane wong gateli. Ijakan Pak Muji. Nggih. Nggih. Iki demo sing si anu ki lho sing sinten? Mama Ayu ki ketisuk mawon. Mama Ayu. Kene sik ge Pak Muji. Hai. Sini dong. Enggak. Nek dada aku cepet. Mama Ayu, nek Bapak Ayu ora mungkin nyanyi, Mama Ayu sing nyanyi. Nah, yakin aku. Enggak, heeh. Nek aku nek bilang enggak, no langsung dak tak sempatne bae yo. Ayo Mama Ayu mawon mriki. Gelem nyanyi ora? Gelem no. Wah, gelem jelas. Ayo karo. Sing masih tindak rene. Iki biasane Roro Jonggrang. Lah nggih, mulane gek kono tak panggil yo an kok. Kok niku enggak apa lagune no. Iki Roro, heeh, iki Roro Jonggrange wayune kaya ngene iki. Aduh, Jan. Malah iki Jan. Lemune madani aku lho. Ku biasa kali. Ya. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenang. Ora mokal aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat-tobat kowe wanita yang paling hebat. Ora ngerti yen Bandung
lanange jagat putra ratu prabu pengking termamoyo duwe aji seti bandu bondowoso rajongrang manuto sun pundut karwo. Yo jonggrang panyuwunmu tak turuti. Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang kowe mulo kowe wanita yang paling hebat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu prabu pengking termamoyo duwe aji seti bandu bondowoso Roro jonggrang manuto sun pundut karwo. Ya Bandung, aku terbeku bano. Oh malaji, sebagai kutu jati. Ya jonggrang, panyuwunmu tak turuti. Maturun. Omah telu, mah lima, pitu wis digeke aja kurang wae. Nek aku mau kudune anak sewu sewengi kudu dadi mama ayu engko bengi. Kok turuti? Ora anu-anu. Tak kira kok. Nggih, Bu, menika wekdalipun sampun ndungkap adzan maghrib menika tesih setunggal ingkang dereng. Nggih ta. Nggih, lan iki setengah 6 jam. Jam mangke jam setengah 6 lewat nganu napa sinten Bu sinten mau Bu mantep Bu mantep besan kok dhisik Pak Muji kondur Pak Muji nggih monggo Pak Muji mangke kenton anu sakniki kok sak kenton Bu mantep mangke kenton heeh keluarga keluarga besar pokoke engko ndak selak tinggal bareng ditinggal pelencung kok lah mangkane wong ayu-ayu kon nggih Pak Muji mriki Pak njenengan Pak nembang apa kek? Ya nembang napa kek? Maghrib e. Nggih, tapi niki mangke setunggal lagu terus istirahat. Nggih, Pak De. Bar niki siji mleh. Oh, siap. Mas Eksan mudah-mudahan lekas sembuh. Nggih. Terus bisa sekolah lagi waktunya sekolah. Nggih, nggih, lah niki mumpung libur niki. Heeh. Dan kula pun anu dereng dilincipi mleh niki. Wingi sura wingi lali ora tak. Nggih, pun sak niki pun sunat entek. Entek. Rengu mawon. Nggih, rengu. Tuntun katon rengu. Ana aku yo ra. Rengu ya, Mbak. Tuntun ya.
mereka saged sing mboten saged niku kula lho. Mas Gareng nggih. Nggih, Pak Muji matur sembah nuwun. Matur nuwun. Ibu menika tasih wonten wekdal. Mobil setunggal melih mangke nembe brik nggih. Heeh, setunggal melih menika sinten? Napa Bu Mantep sak menika? Bu Mantep apa ning Tuti? Monggo. Bu Mantep aja. Bu Mantep, monggo. Monggo. Aturan jengkar saking Palenggahan Bu Mantep tindak wonten ing pepanggungan, monggo. Pundi? Oh, sik ngombe sik, sik aus. Kayak terus istirahat ya Reng. Gih, istirahat. Iki apa orang ngantuk mah bengi bareng anu derek Pak Dalang. Siapa? Bu Mantep. Gih, tentu ku proklamasi wingi. Sing ikut, sing mana Pak Mantep. Ya sing dalam kan Pak Mantep tentu. Aja. Orang ngantuk nek sinden iki mbek piye gak ngantuk. Ah nggih, monggo. Iki Bu Mantep niki. Nggih. Istrine Pak Mantep. Nggih. Bu Mantep dar sini, Dalang dar sono. Heeh. Nah niki dar sini. Dari sini. Oke, dari sini.
Iki. Ngaturke napa? Matur niku nggih kalih mriku Mas Mamo. Pring kuning. Pring kuning cagak radio. Monggo Mbak Yu. Mbak Yu enek. Thank you.
jermes kan. Iki mbrono sih tak inget iki mau nambah wae. Oh, sing marahi awakmu kok ingeti terus. Kowe njogete madhepe ro. Eh mbok menawi ya sih kurang marem iki mau. Nganti jek tanduk seprapat iki. Lah nggih. Nggih Bu, awet wedalipun menika sampun mepet nggih ndungkap maghrib sampun jam 6 kirang seprapat. Nggih keparenga kula sak kanca saking Campursari Gayeng Sri Huning keparenga nyuwun ngasuh sawetawis nggih insyaallah mangke bakdo isa dipun lajengaken malih. Keparenga kula sak kanca nyuwun pamit akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Tapi pesen aja lek kondur dhisik. Nggih. Kok nek kondur padha awake dhewe. Pokoke kula pesen bapak-bapak ibu-ibu berkahi Mas Yono ampun ngantos kondur ngantos rampung sing wangsul kula mawon. Lho. Ono ta. Kese ngarep dar-dar sik. Kowe apa